Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para yai, para sesepuh bini sepuh ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggal, ingkang minulya Rais Suriah dan juga Ketua Tanfidiyah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Jatirogo, yang saya hormati Bapak Muspika, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Andan Rambil, dan juga hadirin hadirat Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Kula sebagai pribadi maupun sebagai bupati sangat bersyukur datang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga bangga, terima kasih kepada takmir masjid khususnya dan sedanten mawon atas terlaksananya pengaosan rutin Ahad Enjang. Acara ingkang kados mekaten iki sami kalih membantu mewujudkan visi misi Pemkab. Salah setunggale visi misi Pemkab inggih menika membangun masyarakat yang religi. Mugi-mugi amal panjenengan sedaya niki dipun tampi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lan mugi-mugi panjenengan saged melakukan ini dengan keikhlasan. Panjenengan saged melaksanakan pengaosan niki secara istiqomah. Allahumma amin. Amal niku nek mboten ikhlas niki kados patung. Atasipun napa? Nggih enten jenggerenge tapi mboten enten nyawane. Dawuh Ibnu Athaillah Al-Iskandari, al-a'malu suwarun qaimah wa arwahuha wujudu siril ikhlas. Amal niki namung jenggereng, namung bentuk. Ruwe amal inggih menika keikhlasan. Lajeng ikhlas niku napa, Bapak? Ikhlas niku tes pundi? Menurut Dunun Al-Misri, definisi ikhlas niku nek dipaido mboten lara ati, nek dielem mboten gedhe ndase, dan selalu melupakan apa-apa amal soleh sing nampun nate dilakukan. Saged ta mboten, Bu? Panjenengan nek dilem kira-kira jemborok ta mboten? Nek dipaidu lara ati ta mboten? Wah, ora ngandel kula nggih. Saged ta, Pak? Oh niki kedah belajar terus menerus dilatih, nek mboten dilatih mboten saged. Bupati niki latihan keikhlasan niku terus menerus. Penjabat nggih ngoten nggih Pak Camat nggih. Penjabat latihan terus menerus. Soale napa sing jenenge cacian niku nggih anggere melek.
Sing jenenge pujian niku nggih angger melek. Rata-rata penjabat niku mesti mamerno, iku lho hasilku, iku hasilku, ngoten nggih. Lah niki kita harus hati-hati. Nek kita niki dipuji ngucapno la haula wala quwata illa billah. Bupati niki pujiane pirang-pirang keranten prestasine kathah. Lah niku nek kula tergoda seneng kalih pujian kula niku berarti amal kula ilang. Nek ndase gede dipuji prestasine bupati kok sak pirang-pirang sak niki lagi 2 tahun. Niku rasa seneng wis jenenge niku mboten ikhlas. Nek dipuji aku iso ngene iki merga diparingi kemampuan kalih Allah Subhanahu wa taala. Lah paido dipaido niku mbengi bendina, Bu. Lah dipaido niku SMS karena saniki keterbukaan. SMS nasi lengit ngoten. Bupati ku nek medhun ning desa kira-kira ngantuk gak roh dalan elek ngoten. Lha niku jawabe ta sundi? Dijawab nggih alhamdulillah. Wong pancen sing hak dipuji niku namung Allah. Mboten hak tiyang kedah dipuji. Tapi nggih kedah dijawab. Nek mboten dijawab, mangke dadi opini sing bebas. Jawabe nggih kanthi ikhlas. Jawabe ngeten kene apa kok dalan elek. Nomor 1 wis dianggarno tapi sampean mboten ngerti. Dijawab malih, kenapa dalan kok elek? Sak temene bangunan dalan niku Pak, baik anggaran maupun volume. Nek volume niku meter persegine nggih, meter larine itu lebih banyak Pak Puji daripada tahun-tahun sebelumnya. Anggarane tiap tahun nggih pun naik. Dene dipuji, dene dipaido, iku wis penggaweane penjabat itu. Enteng to nggih? Terus nek pun nate amal dilalekno. Ngono wong njaluk sumbangan gaenane njaluk saiki njaluk neh. Nek mboten ikhlas lagi pira wene ya nek njaluk sumbangan gaek saiki njaluk meneh. Lah niku berarti latih ikhlas niku terus menerus. Nek dereng saged ikhlas ampun leren nglakoni ibadah. Diterusno mawon suwe-suwe dados ikhlas. Ikhlas niku melalui proses mboten saged sekaligus. Lajeng istiqomah. Istiqomah niku langgeng. Khairul amali dawamuha wa ingqalla. Api-api amal itu adalah amal sing langgeng senajan saitik. Napa mawon ingkang panjenengan lakoni secara istiqomah terus menerus langgeng niku jenenge wirid. Dengan ngaji setiap ahad niku berarti wirite panjenengan nggih ngaji setiap ahad. Sedanten wirid niki enten energine. Segala sesuatu sing dilakoni secara istiqomah niku enten kekuatane. Percaya ta mboten? Napa mawon Pak? Napa mawon sing dilakoni salat duha terus menerus sampai pot niku metu mangke energine. Poso Senin Kemis terus ora saharep-arep wis metu dhewe. Mangke niku energine niku metu dhewe. Salat bengi terus menerus niku nggih enten energine. Lho ngeten niki mboten salah rok-rok asem nggih. Ngaji niki mendina nggih kathah ngeten to nggih. Ora kok mergo bupati sing ngaji wong akeh ngoten.
Soalnya enten ngeten kula nek ngaji teng Bulu, teng Jatiro, teng pundi itu Tambak Boyo. Tak kandhani bupati iku saiki waktune iku sangat sempit, aja diundang ngaji terus. Mutolaah ya ora sempat. Wekdal kula niku lebagi 3. Nomor 1 maca. Keranten pesti surat niku watah. Aturan juga selalu ada. Nek mboten maca jelas tidak akan pernah tahu perkembangan Indonesia. Gak duwe ide. Nomor kalih seremonial. Penjabat niku mesti enten acara-acara, upacara, undangan rapat. Niki mesti enten. Nomor 3 kula bagi blusukan teng desa. Keranten napa nek kula mboten merep kondisi masyarakat niku mboten gadah ide apa yang saya lakukan untuk masyarakat. Dadi ngaji niki sakniki urusane Yai Rozak ngeten niki lho. Urusane kiai-kiai mboten urusane bupati. Tapi kadang-kadang jawabe ngeten, mboten napa jenengan nek ngaji ora arep-arep ngajine penak. Keranten napa? Pertama nek panjenengan ngaji niku mboten sah nyangoni. Panitia badi. Nggih, jujur niki ngoten. Nomor kalih kotake panitia ya tambah. Dadi badi loro nek bupati niku. Dadi ora kok pekarep ngajine apik ta ora apik ku nomor 17. Sing penting panitia niku badi. Kira-kira Jatiraga nggih ngoten. Wah, nggih alhamdulillah. Jujur nggih sae nggih jujur. Pun kula terusno. Panjenengan saged ikhlas lan saged istiqomah niku menawi memahami napa ingkang panjenengan amalno niki. Kalau memahami apa yang kita lakukan niku insya Allah panjenengan saged istiqomah lan saged ikhlas. Monggo kita renungkan. Wau kula matur sembarang niku nek dilakoni terus menerus senajan saithik mesti enten keluar keistimewaane. Zaman Rasulullah niku enten tiyang kapundhut. Sahabat lapor datang Rasulullah, ya Rasul, fulan kapundhut. Jawabe Rasulullah, wonge diutang apa ora? Panjenengan sedaya kagungan utang kabeh to nggih? Alah tenanan. Pak Camat, Pak Dan Ramil ki ya diutang lho, Bu. Gajine rung mesti isih utuh kira-kira. Kula yakin sing rawuh teng mriki 90% diutang. Oh nggih. Takoki Rasulullah diutang to mboten? Mboten ya Rasul. Rasulullah berangkat takziah lan nyolati. Lintu dinten enten malih sahabat sing rapor, ya Rasul, fulan kapundhut. Jawab Rasulullah, duwe utang ta ora? Dijawab, gadah ya Rasul. Duwe bondo sing cukup kanggo mbayar utangi. Dipun jawab kali sahabat, nu gadah ya Rasul. Ya wis, saiki utangi lunasi, aku berangkat nyolati lan takziah. Sing nomor 3 enten malih fulan kapundhut ya Rasul. Wonge duwe utang, gadah. Duwe bondo sing kanggo mbayar utange mboten gadah. Duwe ahli waris sing iso mbayar utange, dipun jawab gadah ya Rasul. Ya wis ahli waris kon bayar, aku tak berangkat takziah lan nyolati. Sing nomor sekawan ku sial, Haji. Ya Rasul, fulan kapundhut duwe utang gadah. Duwe bondo sing kanggo mbayar utange mboten gadah. Duwe ahli waris sing bayar utange, ahli warise melarat kabeh mboten gadah. Subhanallah, wis aku mau nyolati wis.
Karena apa? Karena nafsul mukmin mu'allakun bidainihi. Jiwa seseorang itu adalah tergantung atau digantung oleh Allah perkara hakul adam. Hak Adam, Pak. Niki lho berarti di utang mawon nek gak iso mbayar, nek mboten disolati niku berarti mayit niku derajate sami kali tiang kafir. Lah sakniki nek tiang korupsi niku diutang ta mboten? Utang dateng masyarakat. Tiang ngoten niku nek mati jenengan takziah ta mboten? Lagi penjabat nek korupsi niku nek Nahdlatul Ulama PB memberikan fatwa itu haram disolati. Gini kita Rasulullah mboten kersa nyolati ngoten kok nggih. Berarti derajate orang yang menggunakan hak-hak orang lain niku sejajar kalih tiang kafir, podo-podo gak oleh disolati. Nggih ngoten nggih Rozak nggih. Wong kafir mboten usah disolati ta nggih. Lah niku kula njenengan dongakno nggih Pak Bu. Dongakno berat memegang amanat niki. Aja sampai katutan duweke masyarakat. Gak sakake kula niku dilebokno neraka. Masya Allah. Nalika Rasulullah mboten kersa nyolati ngeten niki, Allah Subhanahu wa taala ngutus malaikat Jibril. Jibril Muhammad kandhanono kon berangkat takziah lan nyolati. Rasulullah akhir tanglet dumateng malaikat Jibril. Wahai Jibril, tiang niku hak-hake mboten dipenuhi. Kok jenengan intervensi supados kula berangkat nyolati? Enten napa wae Jibril? Napa amalane tiang niku kok saged ngaten sampai panjenengan intervensi? Jawabe malaikat Jibril, utange wongku wis lunas. Aku ngembo maring wong sing diutangi lalu tak bayar utangi. Dadi wong iku saiki wis gak entek utang. Lho kenging napa kok ngoten malaikat Jibril? Napa jawabe malaikat Jibril? Nggih Muhammad, tiang niku istiqomah maca surat Ikhlas ping 100 mendina sampai mati. Lho Bu, tiang sing istiqomah senajan maca surat Ikhlas niku sampai malaikat Jibril ikut menyelesaikan masalahnya. Lho nek panjenengan paham ngaten, kalau kita punya keistiqomahan sedikit, tidak ora ngakeh timbang rok-rok asem aluk saitik maca kulhu ping 100 mendina niku medal yonine, medal hikmah. Jangan ngoten ngaji niki napa mawon jangan istiqomah dijamin dene Allah Subhanahu wa taala akan memberikan satu karomah. Makanya al istiqomah khairun min alfi karomah. Terus sak mangke panjenengan kita paham kenapa kita ngaji sebatas saged ikhlas nggih. Batas ikhlas. Menawi Indonesia niki mewajibkan belajar kepada semua rakyat adalah 9 tahun. Menawi Tuban mewajibkan belajar kepada semua masyarakat di Tuban 12 tahun. Jadi nek Indonesia 9 tahun, nek Tuban kula wajib belajar niku 12 tahun. Konsekuensine kita memberikan anggaran untuk sing sekolah SMK aliyah nggih. Karena sak piturute sing boten mampu kita siapkan anggaran sosial kangge mbantu niku. Jadi perintah niku kudu ana
tanggung jawab ora kok perintah tok. Maka Pemkab menganggarkan anggaran untuk membantu pendidikan tiang sing boten mampu niku kurang luwih nilainya 21 miliar. Niki wajib menurut negara. Saking niki kula suwun semua masyarakat, mulai terutama penjabatnya, tokoh masyarakatnya, dibantu supados jangan sampai enten anak sing boten sekolah. Nggih, mangke tahun ajaran baru diberi penjelasan ngeten niki. Nomor kali jangan sampai enten lare sing putus sekolah sakderenge metu aliyah, metu SMA, nggih. Keranten napa? Salah satu sebab kemiskinan yang ada di Tuban itu adalah karena kebodohan, karena pendidikan. Niki pun kula buktekno, kula melampah-melampah teng desa yang paling melarat. Insya Allah Jatirogo niki Selasa kula mriki, Kenduran Selasa. Mangke dengan buktekno kabeh sing melarat niku akeh-akeh niku ora sekolah. Paling dhuwur lulusan SD. Lah niki bener bareng. Maka kita semua punya kewajiban untuk memantau anak-anak kita sing dereng sekolah. Anak-anak kita yang putus sekolah ampun ngantos terjadi di bumi wali niki. Lajeng sakniki nek wajibe belajar menurut Allah Subhanahu wa taala niku sampai kapundhut. Nggih. Nika teng Ibtidayah pun di bolak-balik nika. Mulai sekolah niku mun diwaca thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ilal lahdi. Dados panjenengan sedaya niki kudu ikhlas nglakoni ngaji niki, mergo ngaji niki kewajiban. Kewajibane kapan? Mulai lahir sampai masuk teng liang lahat. Mati niku nggih perlu dipelajari lho Bu. Pak, mati niku nggih kudu dipelajari. Nek mboten dipelajari matine ya keliru. Yang berhasil adalah orang yang sampai berpisahnya jiwa dengan ruh masih tetap mengucapkan la ilaha illallah. Niku tiyang sing berhasil niku lho Pak. Mboten tiyang sing berhasil niku tiyang sing sugih mboten. Yang berhasil niku sing jadi bupati, jadi gubernur, jadi presiden mboten. Yang berhasil kalau kita niki sampai akhir hayat itu masih kita bisa mengingat la ilaha illallah. Niku nek mboten dipelajari mendino ngucapno niku nggih angel. Almar'u yamutu ala ma sa'alai. Tiang niku mati kaya kelakuane sing dilakoni nalika tasih uripe. Nggih tasih uripe biasa nyebut la ilaha illallah niku insyaallah sampai akhir hayat nggih sasik sebut nyebut la ilaha illallah. Niku makane wong NU niku tahlil. Nyebut tahlil, padahal isine tahlil niku pirang-pirang sing disebut kenapa kok namanya namung tahlil, karena ini termasuk afdolu zikri, utamane zikir. Nek cara balaghah terus nika zikrul juz wa iradatil kul, zikrul kul wa iradatil juz, ngoten nggih. Terus sakniki sing diwajibno dipelajari niku napa? Ngaji ngeten iki sing diwajibno, sing dipelajari nopo? Sing dipelajari ngaji niki sing wajib fardhu ain, wajib kanggo kabeh itu adalah pertama ilmu tauhid. Nomor kali ilmu fikih. Nomor 3 ilmu tasawuf, iman, Islam, ihsan.
Niki ngaji materi ini niku. Niki sing fardu ain, kabeh wajib. Nek kados ilmu sipil, ilmu kedokteran, ilmu fisika dan seterusnya itu adalah hukumnya fardu kifayah. Keranten napa ke fardu kifayah? Sakniki nek mboten enten tiyang salah satu saja jadi dokter. Nek berobat teng pundi? Nek mboten sing paham tentang ilmu pemerintahan, sakniki sing jabat pemerintah sapa? Nek mboten enten sing paham ilmu tentang bangunan, sing dadi sing bangun dalan jembatan sapa? Tapi nek kabeh belajar dokter sing nyuntik pasene sapa? Lho niki fardu kifayah. Pikula tasih prihatin. Dokter sing ngurusi bekakase wong wedok niku kok lanang. Ya Razak. Dokter Objin teng Tuban niki mung sing wedok mung setunggal teng rumah sakit Ento, sing kabeh wong lanang. Kira-kira nek bapak-bapak bekakase ibu-ibu dideloki wong lanang cemburu ta mboten? Niki sing dosa sapa kira-kira ngeten niki? Niki monggo ibu-ibu nggih, nek putra-putrane disekolahno sing pinter nek iso dadi dokter kebidanan. Niki mboten kasus teng Tuban tok, teng Indonesia. Nek hukume jare darurat, ya ana yahene kok cek darurat mawon. Aku kula niki rasane beban ya Razak. Piye kok ngene iki? Saiki sing jago DPR wae 30% wong wedok. Gubernur yang wong wedok nyalon, padahal sing urusan permono niki kok gak ono niki lho. Kula sing rada sampai saat niki rasane fardu kifayah kita belum tercukupi. Ini adalah tanggung jawab kita sedaya, Bapak Ibu sekalian nggih, nek putra-putrane syukur niki warga Nahdlatul Ulama, nek bedan insyaallah pun tercukupi, tapi dokter niki sing dereng cukup. Kula terusno nggih alon-alon. Napa ilmu tauhid niku? Ilmu tauhid ilmu alladzi yusahhihul aqidah. Ilmu sing mempelajari tentang piye benere kita berakidah. Niki wajib dipelajari, Pak. Panjenengan sedaya kedah ngertos sifat wajibe Allah niku pinten. Sifat muhale Allah niku pinten, sifat jaize pinten. Kira-kira niki pun apal kabeh ta dereng? Nek saya umpama gak ngerti sing salah Yai Rozak. Nggih roe Suriah kan kudu mahamno. Nggih, Aqidatul Awam wis cukup iku. Dengan sedaya nggih apal sifat jaize Allah, Bu. Wajib niku nek gak wajib besok ning akhirat takoni. Tapi umpami jenengan niku tasik sregep ngaji niku umpama enten kekurangane insyaallah disepuro dening Allah. Wis ora ngerti ra ngaji pisan nek takoni Gusti Allah terus pundi? Lho niki ilmu tauhid niku sing paling angel bab takdir. Ma huwa ilmu tauhid? Anda sing jawab ilmu tauhid wa takdir. Paling angel niku bab takdir. Cobi panjenengan pun bolak-balik pireng. Rezeki, pati, jodoh teng tangane Allah. Nggih. Kabeh kan ngoten ta nggih? Sakniki melihat realitas. Harapan hidup negara-negara maju usianya lebih panjang daripada negara-negara berkembang. Indonesia 10 tahun yang lalu rata-rata harapan hidup tiang niki namun 59 tahun rata-rata lho niki. Sakniki usia harapan hidup adalah usia 70 tahun. Makanya saat ini kalau nek perangkat
diperpanjang masa jabatannya 60 tahun. Kula dukung yang pertama niku. Karena apa? Karena waktu itu ditetapkan 56 tahun PNS itu karena harapan hidup namung 59 tahun. Gaji pensiun mau 3 tahun. Lah nek sakniki sampai 70 tahun gaji pensiun 14 tahun duit negara entek. Nggo gaji wong ramer gawe. Logika kula ngoten, Pak. Tapi niki kan namung usul sing nentokno kan pemerintah pusat, DPR sak piturute niku. Lajeng jenengan pasti takon, jarene mati iki wis ditentokno Pak Huda. Lah kenapa wong saiki kok umure dawa-dawa? Karena sakniki untuk kesehatan betul-betul diperhatikan. Loh, berarti orang takdiri Pak Huda. Jawabnya terus pundi? Bu, jawabnya terus pundi Pak? Ora sing jawab. Jawabnya ngeten Pak, tiyang niku ditentokno maksimal oleh Allah Subhanahu wa taala. Kathah sing takdirno rezekine iku 1 miliar. Kathah sing ditakdirno umure niku 100 tahun. Kathah sing ditakdirno jodone niki. Tapi kebanyakan boten saged menggunakan kesempatan yang telah ditentukan oleh Allah. Jadi takdir niku umure nggih 80 tahun, tapi kesehatannya ndak diperhatikan sehingga mati usia 50 tahun. Ditakdirno rezekine niku 1 miliar, tapi wonge mbeler ya ora. Lho niki lho Pak takdir. Tapi nek wis ditakdirno umure 50 tahun mbok duwike sak donya kanggo nanggulangi kematiane nggih mboten saged. Angel lho mboten? Angel nggih. Niku ilmu tauhid. Kula sing paling susah nek sampai ora apal asmane Nabi sing selawe niku. Padahal niku wajib kita mengetahui niku ilmu tauhid. Terus meloro nggih menika ilmu fikih. Napa ilmu fikih niku? Ilmu ladzi yusahhihul ibadah. Ilmu sing bahas terus pundi sah mboten sae ibadah. Contohnya syarat rukune salat, syarat rukune haji, syarat rukune poso dan sak pituruti. Niku wajib dipelajari. Lah fikih niku paling angel urusan haid, urusan M. Maka enten takon, "Ma huwal fikih?" Ilmu fikih huwal haid. Urusan haid niku paling angel, Pak. Paling angel, Bu. Bulet hitungan niku angel. Tapi kira-kira bapak-bapak ya ora sing mlajari masalah niku. Fikih. Enten sing takon ngeten, Pak. Enten sing takon ngeten. Tiang estri niku nek haid niku angsal mlebet masjid to mboten? Angsal mboten? Mboten niku 40 tahun sing kliwat. Nek sakniki angsal. Kenging napa? Nek 40 tahun sing kliwat wong wedok iku ora nganggo CD. Nggih saestu. Lah nek sakniki kan ngangge softtek, ngangge CD. Berarti kan anu kabeh brukut kabeh. Padahal al hukmu yaduru ala illati. Hukum itu adalah tergantung alasane. Nek alasane gak oleh mlebu masjid, iku kuwatir nek kotos ngrusai masjid. Nek 40 tahun niku mesti kotos muga ora nganggo kathok. Kenging napa kok 40 tahun mboten nganggo kathok niku? Kula semerep nalika sekolah SD, sekolah MI teng Jeddak.
Niku kan omah kula talun, sekolah teng Jeddak niku mlaku. Mau sebar sekolah niku nek wong lanang nek pipis niku kan didempes-dempes ngoten ta nggih. Lah niku enten tiyang wedok sing bakul iwak. Niku nek pipis niku dibuka sikile ngoten awas-awas ning isor muntuk ngoten. Lah berarti bener ya nek kayak biyen kayak biyen ki wong wedok kalih mlebu masjid mergo ora ono sing katokan. Lho saiki brukut kabeh. Lho niki fikih niki berkembang ngeten niki lho Pak. Berkembang, hukum niku berkembang. Niku nek mboten belajar, nek mboten basul masail, urusane kiai-kiai niki. Niki masalah niku berkembang terus. Niki kedah dipelajari terus menerus. Sing nomor 3 nggih menika ilmu ladzi yusahhihul qalba. Ilmu tasawuf adalah ilmu yang mempelajari piye carane ati niki apik. Pados wau ibadah niku sah dereng mesti ibadah niku ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Jenengan jungkar-jungkir salat sesuai dengan syarat rukune niku sah Pak. Tapi dereng mesti salati panjenengan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Jenengan poso, jenengan haji, jenengan zakat, jenengan ngaji niki sah. Wong mriki pun ngrungokno. Bahkan ngaji niku at-ta'allumu sa'atin khairun min alfi raqatin. Ngaji sak jam iku luwih apik timbang salat sunat 1000 rakaat. Tapi nek amal niki penyakiten, atine penyakiten niku amal niku mboten angsal ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Lah ilmu sing mlajari ati niki jenenge ilmu tasawuf. Penyakit amal niku enten kibir, merasa dirinya besar, enten ujub, heran dengan dirinya bahwa saya seorang yang hebat, enten riya, amale kepingin diarani wong. Kula berangkat isuk-isuk niki wau jam 4:30 kula berangkat keng Tuban. Nek teng mriki ati kula aku tak ngaji sing penak ben dilem wong Jatirogo. Penyakit mboten? Ilang kabeh ganjaran kula. Pak Camat, Pak Ndan Ramil ngaji kok pas ngarep. Aku bantu unggahno pangkat ke Bupati. Dari Pak Camat. Ilang. Pak Kiai Rozak, aku kira Suriah ngaji kok ora ning ngarep. Ora pantes, ilang ta mboten? Mbah Kaji Taufik pas ngarep dhewe niate ben dilem Pak Huda ngoten. Pun ilang kabeh. Abot. Ini kudu ditata atine niki. Salat ngoten, man shalah wal lam yanha salatuhu anil faksha wal mungkar lam yazdad minallahi illa bu'dan. Sapa wonge sing salate kok ora iso mengendalikan perbuatan kejilan mungkar, maka salat niku mboten malah merekno maring Allah Subhanahu wa taala, tapi malah ngadohno saking Allah Subhanahu wa taala. Padahal tujuane salat itu adalah taqarrub. Salat niku salat iku nyambung dateng Allah Subhanahu wa taala. Silaturahim, nyambung keluarga. Salat niku nyambung, niate nyambung. Lah niki nyambung niku nyambunge dengan barang yang gaib niku sing nyambung ati. Sambunge ati nggih salat niku eling maring Allah Subhanahu wa taala. Qul innani anallah la ilaha illa ana
fa'budni wa aqimis sholata li zikri. Sesungguhnya saya ini adalah Allah, maka sembahlah aku. Maka sesungguhnya sholat itu hanya untuk mengingatku. Sing saged eling Allah niku sinten? Ati. Niki kudu ditandani ati niku kudu ikhlas. Aja sampai kepingin didelok wong. Aja sampai merasa dirinya besar. Jangan merasa dirinya ini yang paling hebat. Ini abot Pak teng mriku niku. Napa malih bupati? Bupati nggih, paling abot. Karena apa? Sesungguhnya orang yang punya sifat besar, sifat sombong itu dimiliki penjabat. Penjabat niku sangat rentan tergodang dari sifat sombong. Piye lah kayak mlebu komentar wis kabeh ngadeg nyalami. Kira-kira gak mongko katine ngoten niku. Abot ta nggih. Nomor loro wong sing sugih dhuwit. Wong sugih niku rata-rata sombong ta mboten? Wong miskin nek melarat, wong melarat nek sombong ya kebangetan. Nomor 2 wong pinter. Wong pinter niku ya sering sombong. Ilmu sak pira? Abet Pak. Niku mboten ati ditata. Panjenengan salat supaya saged sesuai kali tujuan salat untuk zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala niku kudu belajar ilmu tasawuf, ilmu nata ati. Piye carane nata ati salat niki supados saged. Hatim al-Asom niku dipun tangleti kalih Isam bil Unsub. Kaifa tusalli? Sing setunggal niki ahli syariat Isam bil Yusuf. Hatim al-Asom jawab, saya sholat, saya mulai dengan wudu lahir lan batin. Nek wudu lahir niku nggih niku niat basuh muka, basuh anggota badan mulai ke rai, tangan, bagian kepala, obat kelapa nggih. Kuping, sikil niku wudu lahir. Njenengan mun nate wudu batin, Mak. Salat niku lho bener-bener salat niku masyaallah nek saged nangis niku indah. Masa salat niku 2 jam gak krasa. Karena bisa merasakan keindahan sholat. Tapi nek sholat niku tidak merasakan nikmatnya sholat, sholat niku 5 menit mawon kesusunang belayu. Dengan sholat esok 17 rakaat, tapi nek betul-betul khusyuk niku boten krasa indah. Kita punya kesehatan lahir dan batin. Awak niki nggih enak, batin niki nggih enak. Hatim al-Asom niku wudune dimulai usul lahir dan wudu batin. Wudu batin terus pundi? Saya basuh hatiku dengan sifat nadamah. Hatiku selalu merasa getun. Getun apa? Getun dengan dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Dengan sedaya kira-kira sedina niki tate getun ping pira? Nate merenungkan dosa-dosa kita, Bu. Nate, Pak. Dosa-dosa kita niki kita renungkan. Kalau kita bisa menangis dengan merenungkan dosa-dosa kita, maka air mata tangisan itu menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nek bendina tiyang niku merasa getun, kek biyen kok ngono, kok ngene, kok ngene, kok ngene ngoten nggih. Niku nek kelase kula lan jenengan niku mawon. Tapi nek kelase tiyang sing dhuwur yang di rasa penyesalannya getune niku mboten kok nglakoni larangane Allah. Mboten kok ninggal perintah Allah, tapi atine niku lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun nangis tiyang ngoten niku. Ibrahim bin Adham nate dawuh ngeten, wong sing 10 langkah
gak iling maring Allah Subhanahu wa taala iku padha karo wong sing gila. 10 langkah nih Pak Rafiq kira-kira pirang jam? Jenengan kira-kira sedina sungi eling Allah ping pinten? Nalika salat niku mawon lho, eling Allah niku kira-kira pirang menit di antara sekian kali subuh niku 2 rakaat. Subhanallah. Nate toh kita niki menyesali itu? Nate Pak. Nadamah kita selalu merasa menyesal terus. Nomor kali dawe Hatim Al-Asom, saya basuh hati saya dari hubbud dunya, seneng dunya. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Seneng dunya itu adalah sumber daripada semua jenis kesalahan. Niku mboten kok berarti tiyang niku mboten angsal sugih, Pak. Keranten isine donya niku nggih bondo, nggih jabatan. Niku mboten kok berarti tiyang niki mboten angsal jabat. Tapi ampun ngantos donya niku dilebokno teng ati. Ampun ngantos kita ini gila dengan dunia. Ampun ngantos kita ini gila dengan kekuasaan. Tiang niku nek wis pun gila dengan kekuasaan, jabatan, niku semua cara dilakukan. Tiang niku nek pun gila dengan kekayaan, niku nggih semua jalan dilakukan. Ndak boleh hubutunnya. Ra'su kulli khati'atin. Tiyang niku nek pun seneng donya, donya niku dilebokno teng ati, mesti dadi tiyang niku sing medhit. Tapi nek donya niku penting dideret teng tangan mawon. Dawuh Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis qudsi, al malu mali wal aghniya ukalai wal fuqara iyali wa man manaan iyali faqad azabtuhu azmal azab. Donya sak temene sing sampeyan sing kula gadah niku adalah hanya milik Allah. Muk titipane Gusti Allah. Wong donya muk titipan kok digo petintang-petenteng. Nek dijaluk pira wene nggih? Jabatan nggih ngoten, jabatan iki mung amanat Pak Camat. Kok petentang-petenteng dari camat. Nggih. Mok pengen wong sing sugih-sugih niku wakilku. Nggih. Nek kleresan kita niki diparingi rezeki, niki namung wakile Gusti Allah. Wakil orang berhak memiliki, maka harus kita gunakan sesuai dengan kehendak Allah. Kehendak Allah. Niki terus wal fuqara iyali, wong sing melarat iku keluargaku. Masya Allah, keluargane Gusti Allah wong sing melarat niku Bu. Sapa wonge sing menghalang-halangi haknya orang melarat, maka akan ku siksa dengan siksa yang pedih. Hadis niki mengilhami hati kula, Pak. Bahwa sesungguhnya APBD itu adalah juga haknya orang miskin. Ini harus disesuaikan, ada perimbangan pembangunan niki. Tidak hanya jalan-jalan sing apik, mboten namung gedung-gedung sementereng, tapi wong sing gak ndek omah iku duwe hak niku. Wong sing ora mergawe niku duwe hak niku. Kalau sampai ini tidak saya penuhi, kula mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Tasbundi. Niki Pak Camat. Maka saya turun ke desa-desa melihat omah, Masya Allah. Omahe penduduk Tuban niku sing nono kirik mlebu niku langsung melayu banter ngusak pirang-pirang. Nek kudanan kepanasan, nek kudanan niku kebanjiran, nek panas kepanasan niku sak pirang-pirang.
Niku kula iri kali programe tentara niku. Nek duit 6 juta iso dadi omah apik. Nek kontraktor 15 juta niku omahe kok ora kaya program tentara. Kula sakjane pun ngusulno, piye sakjane proyek iku iso dikerjakno tentara kabeh ngoten. Tapi aturan mboten saged. Maka inilah yang harus kita perhatikan, harus imbang. Panjenengan sedaya aja nuntut dalan jembatan apik kabeh, tapi kudu diimbangi. Maka kemarin pun kula tingkatkan untuk anggaran desa niku kula naikno 300%. ADDK yang asalnya 4 miliar wingi pun kula bagi jadi 14 miliar. Mangke kula tambah malih anggaran kemiskinan di APBD dan seterusnya akan kita tingkatkan 300%, minim 300% untuk menanggulangi kemiskinan. Itu semuanya adalah karena perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mboten kok golek popularitas men Pak Huda kepilih malih besok nek pilihan. Subhanallah, nek pun niku wis neraka kula. Ini adalah kita dasari semuanya adalah perintah-perintah Allah, perintah-perintah Rasulillah. Rasulillah nalika hijrah Bapak Ibu. Hijrah teng Madinah disebut tiang Ansor. Wong sing sugih-sugih, wong sing punya status, wong sing penjabat, kepengin omahe diampiri Rasulillah. Tapi apa yang dilakukan Rasulullah? Rasulullah adalah seorang yang sangat bijaksana, seorang yang sangat demokratis. Apa yang dilakukan? Ontane niku diculno, kendaline niku, mboten dikendalikan. Kira-kira onta niku lerene teng pundi? Dan disitulah Rasulullah akan berhenti. Ternyata onta itu berhenti di tempat niku adalah miliknya anak yatim piatu sing jenenge Sahal dan Suhel. Nggih ya Raja nggih. Dan dikeliling situ semuanya orang miskin. Dikeliling Sahal dan Suhel. Samping Sahal dan Suhel ini yatim piatu, kelilingnya orang miskin. Maka Rasulullah memerintahkan tanahnya Sahal dan Suhel ini supaya dibeli. Sing sak mangke dados masjid Madinah sampun gede ini. Kelilingnya orang miskin. Rasulullah mencintai orang miskin menjadi orang yang dikenal sepanjang zaman. Iki kula contoh, Pak. Kula nek Selasa Rebo keliling teng tiyang miskin, ngikuti jejak-jejak Rasulullah. Karena bagaimanapun apa yang dilakukan Rasulullah itu kebenarannya mutlak. Kebenarannya mutlak. Dan ini kalau nyuwun dukungan semua yang terkait Pak Camat, tim penanggulangan kemiskinan tingkat desa, tingkat kecamatan dan tokoh masyarakat sesuai kondisi masyarakat itu, sesuai dengan potensi masyarakat itu, sesuai dengan kemampuan masyarakat itu harus kita angkat dari kemiskinannya. Mekaten ingkang saged kula aturake, matur suwun atas perhatiannya. Mugi ingkang kula atur niki saged manfaat terutama teng diri kula. Kula mboten ngajeni jenengan, kula ngaji niki nggih kangge koreksi awak kula lan kangge panjenengan sedaya. Matur nuwun atas perhatiannya, mohon maaf atas kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enten Rois Suriah, bupati niku dungane mandi Rois Suriah.